Kang Kuning, Kunang Kuding katur wonten ngarsa panjenengan sedaya, ugi mbok bilih samangke. Ya Allah, masuk kurba wonten Kuding, kula ngen. Memanismu angu jiwa agawe ruji tenggale si natyo umpama munduta rukmi
Iya. Pak Lurah, gimana ini? Gimana? Iya. Pun perso, buku sembok, sembok iki mau simrene to? Karung bisi. Ojo rabi meneh. Lah ngapa kok ora leh rabi, Mas? Ojo rabi meneh, ngono maksude ojo imbuh ngono ya. Cukup siji wae, siji ning kene, siji ning kono. Terus sijine ning kono, kono ya, Pak ya. Oke, okay. Lanjut kesuwen niku. Bu kondur Bu. Nggih, matur sembah nuwun atas-atas nggih Bu. Aturan pinarak teng Gunung Wijil nggih. Monggo lanjut. Aku bae ya. Ben ora kemrungsung ya. Ora bakal ati geliwati iki lho utuk kowe nak kowe ora tak pateni. Kowe tak rambuk malah. Rambuk. Anggo rambul ya. Makasih nggih Lavinia ya. Ya Allah.